Halo, salam satu nyali wani. Nah, seorangnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, ayo iki piye? Pergerakan awake dhewe iki piye to, Kak? Mau soleh harin to. Iya pura. Kan yo aneh kok. Batur wis oleh loro telu lho, ayo dhewe cek oleh Arin karo Trial, rencananya karo Trial. Padahal kan jelas to dhewe klub klub sugih mau soleh siji tok. Ngono lho. Yo sebagai iki sebagai supporter yo protes lah. Kan yo. Nah ternyata setelah tak amati ngono lho. Yo memang sebenarnya Persibaya iki pendukung Persibaya ya khususnya bonek ya. Awake dhewe lah. Awake dhewe iki sebenarnya gak oleh meri, gak oleh. Karo tim liyo wis gak oleh. Tim liyo bah oleh telu oleh papat pemain mari bahasane lho ya. Wis ben mergo kondisine tak ingeti kondisi Persibaya memang beda ngono lho. Memang beda. Jadi kondisi Persibaya iki sing dirasakno mungkin ini beda deh nek kaya tim dia kan memang wis rakor-rakoran pemain luar mlebu ning Indonesia ternyata memang kualitasnya gak sesuai nek Persibaya kan ora. Pertama Lizio Keloro Jalilov Balde jelas wis ra yo adewe rodok keblondro ning Balde nek Lizio karo Jalilov wis kanca-kanca wakas yang menilai yo skillnya lumayan gitu, patut dipertahankan kan akeh kanca-kanca sing mending tapi yo enak sing kanca-kanca sing ngomong kurang ngosek kurang ngeyel berarti nek muni ngono berarti kan secara teknis dhek iki apik cuma secara mental psikologis dhek jeblok acur mangkano ya tak pikir-pikir pergerakannya Persibaya iki yo ndelok sangko kono nek dipikir kaya Jalilov karo Lizio skill apik cuma yo kuwi mau semangat e songko Persibaya sing ngosek ngeyel wi ilang bukan ilang memang dhek gung duwe ngono lho mangkane dicoba nek koyo Jalilov skill apik ya secara teknis dhek apik nyatane mlebu timnas Tajikistan cuma nek dulu gol yo sebenere yo ora layak nek aku pribadi yo gak layak nek aku menilai ngono. Tapi aku main main Persibaya yo luwih hancur nek jane. Yo aku kan yo wajar to nek aku yo wong biasa nek Jalilov kan dibayar loh. Bayar gak yo larang loh. Kayak label yo tema Joko padakno aku mbok main jajal Mas ganti sampean. Jajal iso podo Jalilov kok ra jelas gak iso nek wong kono tanah pemain profesional. Kene iki cuma nge apa yo cuma uri-uri yo mendukung ngono loh. Nanti nak pikir sebenarnya Persibaya ada sebagai bonek ki gak oleh lah gak oleh nyapa Persibaya kok adem ayem cuma nekak nuarin tok ya bukannya gak oleh maksudnya memang tak pikir sing ilang sing gak dinduweni wong loro ki yo ngosek karo ngeyele kuwi mau dadi ana sing dibenahi ki secara mental totalitas pas pada waktu bermain jadi pas pada waktu bermain ora enek rasa pada bahasa mati-matian semangat selama 90 menit koyo ora enek jiwane Persibaya iki ora enek kuwi mau lho sing diano kan kuwi mangkane dadi pertahanke dan nek khusus Arin ditekakno kuwi jajari ditekakno kuwi tanah tak pikir murni songko sisi teknis sing dibutuhne arep pelatih menurut tekno sing dibutuhne memang kan gelandang-gelandang ngono kuwi koyo adewe sebenarnya duwe apa jenenge alam kan ya terus mari ngono iki ditekakno hari iki ngono lho. Iki tak pikir murni asli murni saka teknis. Memang bener-bener dibutuh. Nek koyo playmaker, koyo striker, koyo back sebenarnya Persibaya iki secara kualitas api-api ngono lho. Cuma jiwane mau, jiwane Green Frog green. Kone nek kon bahasa Inggris wis ngene iki lho. Teng pletot kabeh Green Frog. Ya semangat Green Frog sih ora enek ngono. Singket sing jamane tahun 98 2004 jiwa-jiwa kuwi lho. Nek dhewe ndelok biyen kan memang tahun 2004 itu kan 98 kan Persibaya memang terkenal kan nek bantai kan ya bantai tenanan to. Paribasane skor mesti mencolok terus. Ngono lho, skore gedhen-gedhenan. Saiki kan uga, saiki ya dhewe kok koyo
Yo nek diarani duwe rasa kangen malen koyo jaman-jaman biyen iso bantai musuh sak mene 4-0 3-0 kok koyo kan hal biasa jaman biyen. Nek wis tahun 2005 munggah perasaanku 2006 wis angel lah aduh nyawangmu yo gak mah itu ya. Pas pada waktu kuwi cara teknis non teknis berbeda bener-bener yo dalam kondisi seakan-akan ya ki seakan-akan tanda kutip yo dijudutkan terus kan ya. Ngeteno yo gak iso performan gak iso stabil. Pone Liga Indonesia, pone Liga Adi melu ning Liga Indonesia kan yo piye kabeh wis dadi rahasia umum lah Liga Indonesia iki. Tapi nek tak pikir nek saiki kan yo wis akeh lah perubahan wis akeh. Muga-muga ngono. Lah kuwi sing ilang iki kuwi ngono lho. Dadekno karo pelatih, karo coach Bejo iki kan dibenahi sithik-sithik hasilnya ternyata yo ampuh moncer ngono lho. 3 pertandingan terakhir dhewe mainnya yo apik. Pas pada waktu kuwi pemain intine ae dhewe moro ning timnas, cuma timnas wis iso menang pepindo terping pisan lho ya. Dadekno kan ning kono wi sing dibutuh Persiba cuma semangat menang to, nggo menang to. Kuwi lho. Ya iya ngosek gue menang gue lo sing dibutuhne sebenarnya ngono lo. Nanti gue yo jauh kaget sama pemain EDW gue gak ketekan pemain anyar kalian nyarin yo wis jauh kaget berarti memang yo kuwi aku nilai yo ngono kuwi. Nah kabar terakhir ki mau EDW ketekan pemain trial loro yo kuwi sapa jenenge Ferry Karet songko Papua terus mari ngono karo jenenge angel lho iki yo kan Ekuatu Godstime Olisa Oseloka kuwi pokoke back nek Ferry striker nek sing kuwi mau sing jenenge dua kuwi mau back lah dia cenderungnya neng sisih kiwa lah iki trial yo mesti diresmekno karo manajemen aku ndelok performane ke depan ki ngopi piye yo nek sebenere nek koyo striker yo gum begitu dibutuhne tapi yo apik nek pemainnya tambah kekuatan baru kan ya apik toh. Nek koyo back memang vital. Back bener, tapi sayangnya dhek iso cenderunge luweh cenderung ning sikil kiwa. Dadekno yo didelok lah ke depane. Tapi nek ndelok posture yo ngeri gede dhuwur. Posture ngeri gede dhuwur. Benek yo taune Persibaya. Lah iki nek sampean kok pengen delok apa jenenge permainane kuwi sing beke kuwi mau kok tak duwe linke ning isor sampean delok dhewe ning YouTube nih. Nek delok koyo ngono kuwi cocok ukurane kanggo kanggo center back cocok kok posture apik ya wis ngene wis aku salam satu nyali wani.